Selamat malam teman-teman, selamat datang kembali di channel Bolo Dupaan. Malam ini kami tidak akan membuat video netralizer. Malam ini agak spesial, jadi video kali ini kami ingin apa ya, kalau dibilang konten halu ya bisa, tapi yang jelas ini konten gaib. Jadi maksudnya gimana, karena saat ini kami, khususnya saya nih, itu sedang dikomplain sama oleh para gaib dari yang oleh beberapa gaib yang berasal dari Jogja atas aktivitas yang telah saya lakukan, yaitu penetralisiran jalan-jalan, beberapa jalan di kota Jogja nih, di kota saya. Nah, ini mereka meminta untuk menghentikan, meminta saya untuk menghentikan dulu kegiatan saya untuk netralisir itu, dan meminta waktu sesi untuk tanya jawab. Jadi mereka ingin menanyakan beberapa hal kepada saya. Ya saya jawab oke, nggak apa-apa, tapi saya tetap akan bikin ini sebagai konten, walaupun ini mungkin kontennya seperti konten halu atau konten gaib ya. Karena ini konten gaib ya, jadi seperti konten halu saja, konten aneh lah. Ini nanti karena ini akan dijadikan video atau konten, nanti istri dan anak saya akan berusaha untuk menjadi lidah sinambung para simbah-simbah gaib tersebut. Lidah sinambung itu gimana? Jadi lidah sinambung itu seseorang yang akan berusaha menyampaikan apa yang dikatakan oleh para gaib tersebut ke saya. Itu sebetulnya saya udah bisa sendiri, cuma ini kan karena ini konten, jadi kan nggak mungkin juga saya cuma diem saja. Jadi ini makanya ini perlu lidah sinambung, karena saya tidak memakai metode mediumisasi gitu. Jadi saya memakai metode lidah sinambung ini gitu nggih. Nah, ini tidak lupa kami sampaikan kepada teman-teman yang tidak percaya dengan hal gaib, anggap saja ini sebagai hiburan ya, hiburan yang cukup aneh atau komedi juga boleh. Nah, dan bagi yang tidak suka dengan tontonan seperti ini, monggo silahkan di skip saja gitu nggih. Hatur nuwun. Ibu siap? Boleh, siap? Sampun. Aku tekon mbah gue siap bro? Sampun. Enggak siap. Oke, sadurunge mulai, Mbah Akum, gurune dhewe Bu, arep tekon karo para simbah kuwi mau. Nah, iki simbah iki mau awak dhewe tentukan sebagai simbah gaib 1, 2, 3 setekan sak terus ya Bu. Ya. Gimana ya? Jadi sesuai urutan. Nah, iki Mbah Agung arep tekon sing dadi lidah sinambung aku. Lidah sinambung aku lho. Sadurunge acara iki dimulai, sadurunge do tekon karo anakku, aku tak tekon dhisik karo kowe kabeh simbah. Ket biyen aku ki ngajeni sak kabeh awakmu. Ning
nganti keleng ngopo kok anakku mbok awi salah siji saka awakmu ana sing nembak anakku iki. Nganti bocah iki lara, nganti bocah iki awake dadi lungkrah. Ya ini nganu teman-teman, jadi kebetulan tadi pagi saya merasa nggak enak badan. Ternyata itu memang betul seperti yang dikatakan almarhum guru saya ini, ada simbah-simbah gaib ini salah satu yang nembak saya memakai ajian. Ini sedang ditanyakan. Carane we ora satriya, carane mboko awi mbokong saka mburi. Saiki aku mau pengen ngerti sing nembak kuwi mau sapa? Sing nembak sapa? Maju terus aku njaluk tanggung jawab. Sadurunge kabeh do tekon karo anakku, aku butuh nyelesaike iki. Aku ora trima nek misale ra nganti ra ono sing maju, tak gawe geger iki. Jagat gaib ning kene. Piye, Bu? Piye le? Iki ono jawabane ra? Aku jan ra trimo. Aku sing kepapat. Apa? Niki Pak gaib, anu Mbah gaib sing nomor 4. Ya. Dadi kowe to, Mbah. Biyen aku nyelukmu eyang, saiki ketoke cukup simbah wae. Ngene, Mbah gaib nomor 4. Kowe mau ngomong ora trima. Ora trimamu bab apa? Anakmu kok mosak masik panggonanku kok. Mosak masik kepiye? Ngisruh kepiye? Kabeh-kabeh. Dekne iki mung ndalanke tugas saka ngarsaning Gusti dienggo para menungsa sing isih urip, termasuk turunanmu kabeh juga sing ana ning kota Jogja, ning kutha iki. Aku ora urusan. Aku mung dijaluk dibalekke kaya wingi meneh. Ora iso. Wis nek ngono kowe karo aku urusan. Urusane kowe karo aku dhewe. Ayo munggah. Ayo. Digeret kok, Pak? Hah? Nggih. Digeret mbah aku munggah. Nggih. Oh. Nah, terus simbah-simbah liyane piye? Meneng wae. Dok, meneng wae kaya plong-plong. Meneng wae. Ra ono sik komentar. Karena sing komentar. Plus ra. Oh iya, iki mau urung tes swara ya. Sampun. Ampun ra apa. Hah? Mlebu. Mlepet. Ya. Muga-muga wae mlebu iki. Mlepet kok, Pak. Mlepet. Hah? Mlepet. Terus piye, Bu? Wis dimulai wae. Ya wis. Ampun mulai kok, Pak. Sik. Iya. Karo Mbah Agung wis kan mulai. Wis sing kae diurus Mbah Agung. Wis, Mbah, monggo. Lek mbok anu arep tekon apa, monggo iki acarane dimulai, tanya jawabe dimulai. Monggo. Tak jawab iki gandeng Bapak guruku wis urusan dhewe wis anu rampung anu wis nganu. Maksudnya urusan aku wis Jelasno, saiki jelasno. heeh. Tujuanmu ki apa kaya ngono kuwi? Ngene, Mbah. Aku ki mung saderma nindakake tugas saka dhuwur. Saka ngarsaning Gusti. Tugasku ki ana salah sijine ki mindah utawa nek basa Inggrise Mbah, basa kerene iki merelokasi. Iki aku ora madhepi
ora madhep Ibu karo tole ya iki aku madhep Nggih. simbah iki. Merelokasi para gaib mbuh kuwi sing apik, mbuh kuwi sing elek, mbuh kuwi sing liar, mbuh kuwi sing melu menungso utawa bareng karo menungso kuwi tak kuwi kon mapake ning papan sing adoh saka menungso urip sing isih urip. Dadi ben ora do senggolan, ben do ora saling ngrugekke. Nah, iku nek misale simbah awakmu ki ora percaya, Mbah, monggo tekon dhewe karo sing ngenehi aku tugas. Ya ning kan ora perlu ngurusak tatanan sing wis tak gawe. Rusak tatanan piye to? Maksude piye? Tatanan opo? Dalan ditanduri. Kabeh-kabeh ditanduri. Lah kuwi ben supaya ngene, Mbah, ngene. Tujuanku nanduri kuwi ndadekke kuwi iki dadi kaya dalan-dalan iki kaya hutan belantara secara gaib kuwi. Kuwi tujuane ben supaya kuwi menungso-menungso sing anu kuwi tumindake ala. Biasane iki pelaku pesugihan, Mbah, kuwi karo penganut ilmu hitam kuwi iki ora iso nempatke demite ning dalan-dalan kuwi supaya kuwi nggo golek tumbal, Mbah. Sebabe dalan raya kuwi tempat sing paling gampang nyilakane nggo nyilakane menungso urip paling gampang. Nah, ning anak buahku, anak turunku ora saiki wis angel ra iso waton mlebu metu. Kaya dadi tok kuasani kok. Lah saiki tujuane ning dalan ki ngopo, Mbah? Ya liwat to. Lah lewat karek lewat dalane lewat. Nek saumpama kuwi kan tak gawe. Nek apa jenenge nek para gaib sing apa jenenge sing niate apik utawa ora ala kuwi iki iso lewat ora bakal kena ngopo-ngopo. Lah kok ora iso lewat tujuanmu apa, Mbah? Bloko wae. Kok meneng? Ayo, Mbah. Gentenan. Mau Mbah Gaib nomor pira mau? Loro ta? Luru. Kali. Oh, mon Mbah Gaib nomor loro. Kali. Saiki nek misale Mbah Gaib nomor loro ora iso njawab pitakonku, gentenan ra apa-apa. Saiki sing nomor pira? Masalahe iki daerah kekuasaanku. Nah, rak tenan ta. Wis tak kira iki sing Gaib nomor pira? Mbah Gaib nomor pira? Nomor 1. Oh. Iya. Wis cetha ta iki intine ra trimo merga wilayah kekuasaane Dicukup. diusahase. Ngono to, Mbah? Yo. Nah, saiki tak tekon karo kowe, Mbah. Sing ndadekke kowe panguwasa ning wilayah kene sapa, Mbah? Gusti apa dudu? Yo heeh. Jare sapa? Yo rakyat. Jare sapa? Yo rakyat. Rakyatmu. Ning rak yo kabeh iki saka Ning dudu Gusti to? Ning dudu Gusti to? Jawab, Mbah. Dudu Gusti to? Dudu. Saiki nek misale kowe sing dudu saka Gusti ya lali Bu. Dadi saka kowe sing dudu saka Gusti, Mbah. Ngaku dadi panguwasa wilayah kene. Terus ketanggor karo wong sing ditugaske saka dhuwur langsung
supaya mindah para gaib termasuk kowe Mbah. Kowe kabeh ki bakal tak pindah. Kowe arep dong apa? Coba nek iso. Ya, Seru ibu. njajal. Kon jajal tenan. Ana sing ngono ning Ana sing ana ya, sing ora harapane. Hah? ana sing kowe ini Ora saiki putuske. Sing njaluk dipindah sapa? Sing nantang njaluk dipindah sapa iki mau? Nomor pira? loro-loro. Siji ro telu. Siji karo telu. Siji apa barengan? Siji. Coba sik. Siji. Panganan gratis ibu. Ngene, Mbak. Kowe nek iso ucul saka iki. Tak cekel iku sik. Oh, iku aku urung mulai, Mbak. Aja guyu sik. Aja guyu sik, Mbak. Iki aku urung mulai kok, tanganku urung gerak kok. Kowe nek iso ucul saka iki. Yo tak jajal liyane meneh. Iki jajal iki sik. Beda. Wis. Jajal metu, Mbah. Nyuwara wae nek iso metu suaramu. Nek ra iso dodok-dodok kuwi. Bal kerangkeng kuwi. Bisa tapi ra metu suarane. Heh? Kerasa banget bisa ning jero kuwi. Bisa. Ning jerone ning Nah. Wis, jajal metu kuwi sik. Saka kono. Karo mau sing Mbah Gaib nomor 3 to? nggih. Ayo, Mbah. Wis. Piye, Ma? Padha karo sing setunggal. Karo Bisa ning blas ruwel kan jago. simbah sing liyane ana ngendikan apa? Ana omongan apa? Bener apa niki? Kapan dipindah niki? Waduh. Wis. Cukup semene wae. Sing nomor pira kuwi? Somo. Mbah Gaib nomor 9. Maksudnya piye, Mbah cukup? Iki mau lho, krungu dhewe nantang njaluk dipindah saiki. Nek karepku ki ngene lho, Mbah. Dirembug sing apik-apik nek kanggo jenengan kuwi dirembug sing apik-apik. Aku memang kok mindah, tapi ora waton mindah. Jadi kaya naga piaraane Mbah Gaib nomor 4 iki kuwi iki tak kon milih papane butuhe apa ning kono tak gaweke ben kepenak. Sebabe iki wis keputusane Gusti, keputusane saka dhuwur. Kuwi aja nganti senggolan meneh karo menungso sing isih urip. Yo, paham, aku wis paham. Dalan-dalan kuwi jenengan isih arep manggon ning kene monggo. Asalkan ora tujuane ora lek ning njaluk ngapura. Dalan-dalan kuwi kudu tak beteng, kudu tak gawe kaya ngono supaya
ora dimanfaatke, ora disalahgunakake karo wong-wong sing niat golek pesugihan karo golek ilmu hitam. Nek misale ana solusi Mbah saka jenengan supaya nahan apa para pelaku pesugihan kuwi karo apa para penganut ilmu hitam kuwi ditambah meneh demit-demit sing liar kuwi sing pengen mangan menungso supaya nahan ora bakal golek mangsa ning dalan kepiye Mbah? Liyane cara kuwi wis monggo tak rungokke. Nuwun sewu Mbah Gaib nomor 1 karo nomor 2 tak nengke sik ning kono ben sirahe adem sik. Saiki karo jenengan sik sing ana sing sisane iki sing liyane. Iki ibu rasa mikir lho, ana pangandikan apa Ora ngono ono lho. pangandikan apa. Waduh. Mung wis paham. Ora ana omongan ki berarti simbah-simbah ki memang ra ngomong apa iki mau. Mung ngono kuwi mau. Ya aku wis paham. Ora iki aku tekon. Nek memang anu mantuk oh Mbah. Mantuk. Bingung to Mbah, jenengan bingung to carane supaya nahan para pelaku pesugihan kuwi. Para sing apa jenenge sing do golek kuwi do golek sugih cara cepet ngumbalke anu kuwi. Solusine apa? Lah iki solusi saka aku kaya ngene, Mbah. Wis, saiki kersane jenengan iki kepiye? Yo sak karepmu, saiki sak karepmu kowe tugas-tugas sak karepmu ning yo aja nyenggol Apa? kekuasaanku. Lah iki aku ki tetep sak Jogja bakal tak dadekke kok ngono kabeh, Mbah. Sak dalan-dalan ning dalan-dalan terus engko nek misale ana request dinggo kampung, nek misale ana pencurian gaib ngono Sing kae. ora trimo ya, Le. Ana sing badine ngritak ning rawani ngomong. Ngene, Mbah. Ki aku nulis duwe solusi. Saumpama kahanan ning kene. Kahanan ning apa jenenge ning kene iki. Tak tiru, tak kopi plek padha ning mapane ora ning Jogja. Ning Laut Kidul kono misale. Ora gelem. Apa ning Laut Lor padha plek. Ora gelem. Ora gelem. Ora Ana gelem. sing gelem ning ana sing ora gelem. Sing gelem Mbah Gaib nomor pira? Sono. Iya. Mbah Gaib nomor 9 paling wicaksana ya. Nggih. Sing liyane Sing 5 ki sing asine ra gelem. Ning ora wani. Mbah Gaib nomor 5. Sing Mbah Gaib nomor 6. Mau pira? 6, 7, 8. Meneng ngerti. Ra komentar apa. Ra ono suara apa. Mbah Gaib nomor 7 kuwi wis iso obah urung. Tak apa ki? Aku mbalekke pukulan es Mbah Gaib nomor 4 mau ngenani Mbah Gaib nomor 7 ki. Wis ning kaya isih kan. Isih loro. Isih kademen. Iya. Isih ndrodol. Isih kamu kok geguyu bapak. Saiki keputusane kepiye iki? Dipindah wae. Wi- Pindah nang gitu. Iku sing iki saka ibu apa saka Mbah Gaib? Mbah Gaib Mbah Gaib nomor pira kok sing ngendikan nomor 1. posoku lho. Krunguku. Nah, sing Mbah Gaib liyane ora nolak.
Manut. Delok kaya liyane ngono iki Kayak wis pasrah. sepasrah wis sak karepmu. Oke. Aku njaluk tolong dipersani sik nggih, Mbah. Dipersani sik. Ana omongan apa? Ora ada. Boten. Tekonono, Bu. Le. Wilayah sing kosong kae sakmono kae. Sing terak apa? Terak pantai, sing terak pantai sing biasa ditekani itu cukup lah. Kurang apa kurang Jember? Ora wilayah sik wae Jember wilayah sik. Luas wilayah sik. Kurang Jember sih. Kurang Jember sithik. Iki wis tak gawe pindho luase. Cek kurang ora? Wis cukup. Cukup. Saiki didelok, Mbah. Ngene iki kira-kira cukup urung? Wis cukup. Ora. Aku wis ngusahake sak mampuku, Mbah. Iki wis padha jujur bloko-blokonan. Apa ngluwi sing kudune? Apa kurang? Ngluwi sing kudune. Isih ra gelem apa, Mbah? Lho nek aku gelem-gelem wae. Sing liyane, Mbah. Pun nderek mau. Manut wis. Sing marai do aboti apa sih? Ya anak turunku to. Ya kan isih iso weruh, isih iso ketemu, isih iso diparani. Ya karang kowe urung ngrasake nang kene kok ya.
Lah iya, aku urung mati ya, Mbah. Ada baik. Aku nih. Enak banget nih ngomong. Ya bapak urung mati ya. Betul ya. Ya nggih. Saiki jujur-jujuran. Gelem nyoba sik ora? Iya, gelem. Nek misale dadine kurang apik, engko dirembuk meneh, ngono wae. Ya. Nek ngono arep berangkat dhewe apa tak derekke? Maka dewe. Berangkat dhewe bareng. Dan krungune. Kowe ya krungu le. Nggih. Ya, wis, monggo. Lah sing tak kurung ki piye? Wis. Wis ning kono, Mbah. Wis dikurung. Wis tak buka delok dhewe to. Oh, Mosok wis dadi gae ora malah ra iso weruh saka kene, ya Mbah. ya wis matur nuwun wis. Tak mangkat saiki, budal saiki. Ya, monggo ndherekaken, Mbah. Ning nek iki mau sing Mbah gawe nomor 4 iku wis beda cerita ya, Mbah. Iki Ya. wis kuwi urusane karo bapak guruku. Ya engko tak rembukane dhewe. Wis pamit. Ndherekaken, Mbah, ngantos-atos Ya nuwun. pangapunten. Ya. Nek menawi wonten tepate kula, wong kula nggih boten ngomong, boten langsung terunjukan asine nggih kula klentu. Asine kula kleru, semergane terunjukan boten. Nah, kuwi. Iya, rapopo. Nah, Wis terima. padha-padha. Wis aku tak pamit. Eh, Ndak malah dawa meneh. monggo. Wis ijeano. Pun ndo. Wis, Pak. Wis rano. Mboten. Wis rano kabeh. Wis bubar kabeh. Wis bubar kabeh. Oh, wis. Aku tak Nggih. Nggih. Ibu ya arep pamit. Sik iki aku Bapak tak pamit sik ya padha wae bawa lah njuk apa nek. Nggih, begitu teman-teman itu tadi tanya jawab dengan para gaib yang berasal dari kota Jogja nggih. Kami tolong jangan berspekulasi yang tidak. Jangan menebak siapapun beliau itu saja, karena kami tidak akan pernah bilang dan mengakui siapapun beliau itu saja. Sampun nggih, matur nuwun.